pokoknya ya ora pareng makan. Aku ibu e dhewe iki ya diaku adine. Aku adine yo. Ora pareng makan lho ya. Seneng kok duwe adik iki. Upama adimu kuwi nggodho nukari, kuwi aja mbok senggo yen kuwi serik atine ora. Kuwi gawe senenge atimu. Nggih, kono kono. Ora atimu ndong. Apa tabah? Mbak, erake ngapa ta? Kok tangane cenanangan ki ngapa? Lah aku kok nabrak ngene iki ta, Mbak? Wong wadahe goblok. Ora apa-apa, Dok, tak ngandani adikmu. Mbak, apa? Aku jalan kuwi, Mbak. Eh, lambemu jowo, Mbak. Lah tadi kae aku nangis. Ayo wes kan kendang dolan. Mo. Nangis saya banyak kayak kalung kayak ini.
dadine iki anake wong desa ya ta. Dadi ora tau duwe. Wis sapa kuwi lho, Ndok? Silehno, Ndok. Iya, apik ya. Heeh, silehno. Ampun iki, Bu. Lah terus? Iki sing numpas ke ibu kula suwargi. Ya senajan tok sing maneh ibumu, mboke ngilih kok, Ndok. Ora apa-apa, Jonathan. Kok iki sayang karo kowe ya. Nilai ya ndak ya. Nilai ya ya ya. Nilai ya sayang. Maka ya. Kuwi kontor tak jaluk ke sing podo karo duweku ojo iki. Eh Butet. Butet. Kuwi aku mbak. Kuwi iki jalannya mau ngaku aku mbakmu tenang ya apa rata. Kuwi rata ngerti karo bapakmu. Apa-apa kayaknya ini dipaksane karo aku. Jalur ini. Sokot. Geram tenan to. Aja tak jare dhewe. Bene benjak mati. Milih. Dak. Dicek banci iki ora oleh to. Alah, ya ndak ya ngene lho, Nduk. Mboke mau kasar karo kowe ngilih ya Cah Ayu. Alah manis-manis. Mboke iki kono dilem aku ora ngilih ya Nduk ya. Dinteni iki mawon sampun iki. Iki lho, Ji. Kowe iki ora manut karo wong tuwa to. Apane kon diterima-terimake nggih. Ah bener nek ku bedhek mangko. Apalagi bedhek bocah iki jelas susah. Lah nek iki yo mbok yo mikir mesake iki lho. Lah nyang apa kok pikir? Ora dhewe nek mikir. Kowe iki mulai cilik mulai bure ning putih jek urip. Jek sugeng ka awake dhewe wis ngenger ning kene. Aku iki diterimake. Sepiro gedene sangsara yang tinompo amung coba. Coba apa kleksanan kok coba. Ya sapa ngerti iki dina uripe kaya ngene besok uripe iso kepenak. Kepenake apa? Contone aku iki dilairne jebret. Mbokku yo slane, pakku yo lene, aku wis grintingan awer. Lho lah, enek tas kresek digawa kirek ning warahan kok jelune iki aku. Ayo pantas yang rupamu kaya dipanceni bu sampean kebangetan. Jenengan lanang kaya ngene iki aku kudu piye to? Sing sabar. Innallaha ma'asyabirin. Wong sabar kekasih Allah. Nah, rombongan rasan-rasan. Sabar. Lah ni sinem nih kayak gila mangsamu apa rakumu aku tuwek tuwek jauh rasan-rasan ceng rasan ini klo sinta ayo bener kau ingin rasan ini ya betul aku pelanat-pelanatku dewe saya sugel mergolak ya aku saya kuis bahagia tapi mergolak ya nasib bokongmu yuk oh lah bokongmu kaya nanangan. Okay. Nah, ini lo mesake mulai esok umbah-umbah ngepel, nyapu penjenengan buatan pura nyambut jatuh padahal lah ini mulai gini bereng tahu kok, soro wajan mana kau ini? Pasar seleko. Wah, wah, ngepetan koci. Hahaha.
kanca kek cilik ngono lho. Iki tak kandhane. Kowe iki dhisik apa ora krungu ngendikane Kang Mas Sodaga? Ya. Sak leker gentonge kene iki dipasrahne karo aku. Dadi mulai saiki, mulai sekarang yang mempunyai hak penuh. Hak? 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 Kuwi aku. Ronti. Sama menang penjelian. Aku abang ijone omah ki aku baci putih ni tak kongkon ora tak kongkon ora salah tak bentek kule kabeh ya aku tau kabeh hak yo keamanan kula kalih Bagyo aku gak nenten weh ra yo wis nenten yo yo nenten kedadian napa-napa teling putih keamanan tanggung jawab untuk ngamankan rumah sini. Oh, yen ngono kowe tunggak kemladung. Lho lho. Rayek ane iki. Oh, pancen. Ambyok ane bawang putih. Mbok eling ta yuyu. Apa? Tak komu kae teklek karo kloso apa? Iki lak dhisik iki tak gawa ning salon pas dek iki. Salon. Salon ora nganggo pas, Nduk, salon. Kaya yang salon ora cukup duwe pas-pasan kok. Nah, pilih bae. Eh, saiki ngene bae. Pun. Kula mboten trima ndara kula sing kalah dikoyok ning ngene. Ora trima ki penjuwe menawa sampean di dipek bojo kalian Pak Joko niku mboten ansal mbak ngoyok ban cindhe harus sama rata. Merah dan putih harus sama. Merah dikepenake putih disarake. Iki kabeh rak eneng aku. Ngambek kuwi dipasrahne karo aku. Ayo wis saiki ngene wae. Kowe ning kene mung dadi apa? Dadi apa tak keamanan ta? Keamanan saya iki aku wis ndek dhuwit, ora jam biayar kowe minggat. Saiki ngene lho, saiki ngene enam. Kok enam ta? Aku iki. Eh, jenengku. Aku nang kene iki jejere keamanan. Wes ngaruh pandangan iki lho. Nek aku ki ora. Wes terima ora nek penjaramu kowe. Aku ora. Wes ana. Nek digawe kaya ngene iki ora trimi aku. Trima. Trima. Trima yo lanang, trimi wedok. Pak, saiki aku mbiyen tau hubungan ambek awakmu sarungku tak tinggal. Baliklah sarungku. Rumah kamu lah kok sik kok sik. Kowe kok mbuka wadi. Anane sarungmu mbok tinggal nalika aku dodol saka pecel mergo kowe nginep ora bayar. Ayo! Ayo, bocah. Aku nang kono nyapu-nyapu aku nggo ngisani rek tok. Rek apa? Ngisani rek, ngisani rek aku. Lah ngisani rek nginep. Eh, Pak ngisani rek nginep. Lah cepet tengen nang gak anu mulih kok. Iya Pak. Nek sarungku ambune apek. Apek-apek kok nang kono ya bertahun-tahun. Wis tak buang di bandar kirik sak iki. Kula mboten trima ning putih. Sabar kene, sabar. Aku yo ora trima. Aku gelem lunga kok kene nek sing mecat ning putih. Ibu wis ora kuat dibayar karo iki kere-kere loro iki. Ndak marahi aku patut marah. Iki jane nyapo, iki jane nyapo to. Biyen gak ngomong. Gak ngono iki apane? Saiki kok enek kemajuan kok. Wong edan. Aja ngono iki, ngono kok ora aja. Pun pripun karo sampeyan? Kowe yen ora manut karo aku, yen wong loro iki tetep manggon ning omah kene ndak nyukur-nyukur iki, aku patut melarat. Patut dadi kere. Kowe yen wong loro sing ninggal. Nek wong loro tak kongkon ra gelem manut, mergo pengin manut omonganmu kok tundukan. Ayo dicatet, Mbak. Kancine ngono wong loro. Oh, alah yuyu mbok eling. Oh, alah klosomu amoh lah. Saiki bangkeane diwehi pir. Nek mlaku ngene saiki piye, Bang? Saiki ora dak anu, pir kuwi apa mrene?
seneng terus. Wis sampean kok tegor ta? Wis sampean wis sakloron sing lunga saka kene yo le. Pikiri ya, Mbak ya. Sampeyan kok awake dhewe melok sapa kon minggat kok kene? Sampeyan kok malah tegor kaya ngono. Ini lho Dek, iki cilik tau peni sampe sak mene gedene aku rum ngapa-ngapane. Nuwun sewu Ning. Saya bukan berarti mematuhi peraturannya Tetek Melek loro kuwi. Kok Tetek Melek piye to? Saya pergi dari rumah sini lunga saking mriki kali Bagio itu mengikuti nasihat Ning supaya Ning tentrem. Sak lunga kula kali Bagio setan sing ati-ati. Mergo ten mriki enten macan sing galake ngumpul-ngumpuli simo. Dadi upase sembarange racun loro nika sing ati-ati. Racun rupa. Ya boleh. Ninggal. Je, mboten napa-napa. Becik ketitik. Ala, piye iki? Ketara. Apa? Ketara. Alah omongi sapa? Apa? Becik ketitik ya. Ala ya ala ketara. Becik ketitik Allah ketara. Sampan sabarni. Sama sabar-sabarni nih. Aja kakek nama enggak minggat. Pancen lakon. Kowe iki ngopo? Wong ra tega iki ngene iki. Ora tega kok ngene. Lah tegese kaya ning kaya budal kaya ora ngono. Sepinten lepat kula sadangunipun nyengir ning putih. Kowe iki tuwek ya gembeng ngono to. Ah wis ade panandang iki disio-sio karo banget bener. Aku mau ngene tak pindah. Ora pamit. Ayo. Jadi nanti tetap saya kumpulkan. Wassalam. Ayo. Lah kok kapan oleh kok ngomong nang aja kan pirit.
Lah piring ki nek mbok gawe aku nak takut penyakitmu paru-paru alergi lho. Ana yo mbok alergi yo mbok yo. Sak nulan nguluri sing duwe lara paru-paru. Heeh. Sing mana jane iki sama sarapan. Urung sarapan nang dhewe urung sarapan. Ajamu iki duduk iki. Aku kok mangan kok. Bosek ta bosek ta. Aji mbok nek jane putih. Ajamu aku. Jangan sireng wong mboke lagi iki sugih. Iki mboke sing ngajak sireng kok wis ngajak ayang tak takoni dhewe. Tenan. Ayo. Awoi. Tunggu. Alah, mangan enggak mangan enggak? Wah, keseneten, wah. Oh, alah, iki yo ngono. Waktu mek kon. Kowe putek kan juk kok. Putek ben mangan, kowe dipok, kowe dipok. Iyo penes pen ayo kalah tak nempel ayo kita jangan
nih, ya. Iki aku oleh undangan celone Pak Kemang, okay. Ya. Tapi iki kan apa jarane ulang tahun putrane. Kowe okay. Dandan sing apik, pakaianmu sing apik opo gawin, ya. Dandan sing ayu, Pak ya. Sing ayu, ayo. Okay. Kan perlu dikancing sama jopo mati yo, Ben. Ayo.